ngajaraken lenggah kanthi margi-margi. Hei kanca-kanca, piye kabare? Apik-apik wae to? Lah, saiki ayo sinau tembang mocopat. Ing kalodhangan iki sing disenaoni mung tembang durma. Kanca-kanca isih kelingan apa ora? Yen tembang mocopat iku cacahe ana 11. Coba arane apa wae? Mas Kumambang, Pocong, Kinanti, Asmarandono, Pangkur, Durma, Micil, Sinom, Dandanggula, Gambuh, lan Megatro. Tembang mocopat kalebu kabudayan Jawa warisan Mbah Buyut kang kudu diuri-uri supaya tetep lestari. Ayo, sapa sing kepengen bisa nembang durma? Ayo padha digatekake bareng-bareng apa kang bakal ditindakake Sakri lan sak kancane ing tontonan iki. Bener luput ala becik lawan bekjo cilaka mapan saking ing badan priyangga dudu saking wong liya pramila den ngati-ati sakeh dirgama singgah ana den agle Wah, kanca-kanca, suarane Pak Bambang apik tenan ya. Sopo sing kepengen ajar lan bisa nembang durma? Ayo bareng-bareng digatekake tayangan terus bener luput ala becik lawan bekjo. Pak Bambang, menawi kepareng kula badhe ngangsu seserepan nderek gladen lan nyuwun dipun wuruki nyekar mocopat, Pak. Bocah-bocah, Bapak seneng banget yen kowe kabeh padha gelem ngangsu kawruh. Isih ana generasi penerus kang bakal nguri-uri tembang mocopat kabudayan Jawa tinggalane Mbah Buyut. Sing tak tembangake mau arane Durma Laras Pelok Pathet Barang. Laras menika menapa, Pak? Laras iku ting-tingan swara gamelan utawa rasaning swara gamelan saka swara cendak tekan dhuwur. Laras iku ana loro. Laras lendro karo laras pelok. Contone laras lendro iki rungokno.
laras pelok iki rungokno. Menawi titilaras, Pak. Titilaras iku ana lir-liraning wilahan kanggo tandane saben wilahan gamelan. Yen basa Indonesia jenenge notasi. Titilaras slendro yaiku ji, ro, lu, mo, nem. Dene titilaras pelok ji, ro, lu, pat, mo, nem, pi. Salajengipun kados pundi caranipun supados saged nyekar durma, Pak? Nembang durma iku janjane ora angel. Anggere gelem gladen tenanan. Yen kepengin bisa nembang sing apik lan bener, kudu ngerti paugerane lan watake tembang macapat. Dene paugerane tembang macapat durma sakpada ana 7 gatra. Guru wilangan lan guru lagune 12A, 7E, 6A, 7A, 8E, 5A lan 7E. Watake tembang durma nantang, nesu, muntap, sereng. Cocok kanggo nelakake kanepson utawa cerita perang. Caranipun gledhen kados pundi, Pak? Lah, saiki latihan maca titilaras dhisik kanggo ngepasake ndek dhuring swara. Tak contoni rungokno karo gak tekno tintingan gender. Titilaras slendro titilaras pelok Kanca-kanca, laras slendro lan pelok iku beda yo. Ayo do disemak candake. saiki tak tudingane wacanan bebarengan. Kula saged, Pak. Jiro lumonem nemo luroji Jiro lupat monepi pinemo pat luroji. Ayo saiki gladen maca titilaras tembang durma. Tak wenehi contone, rungokno lan gatekno. Lumonempi pi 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 nempi moluro rolu momo momo rolu ropi monem nem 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 pi monem nampi ro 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 ci ro lu ro
pi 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 mo pi nemo. Wah, semantenipun Pak Bambang sae, kula kepengin enggal saged nyekar Durma. Tak contone Mbaka Selarik, terokno. Lumonempi pi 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 Lumonempi pi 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 nam nampi maluro nempi maluro rolu momo momo rolu ropi monem nam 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 pi monem nempi monem nampi ro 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 ciro luro nempi ro ciro luro monempi maluro monempi maluro pi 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 mo pi nemo pi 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 mo pi nemo. Saiki titilarase kabeh wacanen bebarengan tak iringi tindingane gender ben gampang. Lumonempi pi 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 nem nempi maluro rolu momo momo ropi monem nem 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 nempi monem nempi ro ciro luro monempi maluro pi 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 mo pi nemo. Kanca-kanca, maca titilaras tembang Durma ora angel to. Saiki ganti kanca-kanca sing maca titilarase, aku sing nudingi.
Saiki tak wenehi conto carane nembang durma nganggo cakepane. Rungokno lan gatekno. Bener luput ala becik lawan bekjo cilaka mapan saking ing badan priyangga dudu saking wong liya pramila den ngati-ati sakeh dirga singgahana den aglis coba gatekno titilaras sing digaris ngisore iku tegese sakwanda ditembangke nganggo rong titilaras. Contone nempi wan wanda utawa suku kata wan ditembangake nganggo titilaras 6 lan 7. Ayo kanca-kanca, sapa sing wani nembang sabada tembang durma nganggo cakepane? Wani apa ora? Yen ora wani, ayo digatekake lan yen perlu nerokake kanca-kanca sing padha gladhen nembang karo Pak Bambang. Bener luput ala becik lawan bejo cilaka mapan saking ing badan priyangga dudu saking wong liya pramila den ati-ati sakeh dirgomo singgah ana den aglis. Piye? Ora angel to? Tembang durma iku mau isine aweh pitutur. Yen wong iku bener, luput, ala, becik, begja, cilaka, mapan utawa gumantung ing awake dhewe. Dudu saka wong liya.
Mula sing ati-ati supaya kalis utawa didohake saka bebaya. Ayo saiki balenana sepisan maneh. Kanca-kanca, ajar nembang iku jebule ora angel, anggere gelem ajar nembang tenanan. Contone Sakri, sakwise ajar utawa gladen karo kanca-kancane ing sanggere Pak Bambang, nyatane saiki bisa nembang durma. Ora percaya, cobanen gladen ing sing tenanan marang guru nembang. Lah, saiki wis gamblang to. Dudutane utawa kesimpulane manut jinise. Tembang macapat cacahe ana 11, yaiku Mas Kumambang, Pocong, Kinanti, Asmaradana, Pangkur, Durma, Mijil, Sinom, Dandanggula, Gambuh lan Megatruh. Laras ing tembang macapat iku ana loro, yaiku laras lendra lan laras pelok. Laras iku ting-tingane swara gamelan utawa rasaning swara gamelan saka swara cendhek tekan dhuwur. Laras lendra iku titi larase ana 5, yaiku unine ji, ro, lu, mo, nem. Dene titi laras pelok iku ana 7, yaiku unine ji, ro, lu, pat, mo, nem, pi. Titi laras iku angka lelironing wilahan kanggo tandani saben wilahan gamelan. Indonesiane notasi. Dadi cetane bedane laras lendra lan pelok iku ana ing titi laras 4 lan 7, diwaca pat lan pi. Paugerane tembang durma. Sakpada tembang durma ana 7 gatra. Guru wilangan lan guru lagune 12A, 7I, 6A, 7A, 8I, 5A, 7I. Watake tembang durma nantang, nesu, muntap lan sreng. Cocok kanggo nelakake kanepson utawa cerita perang. Kepengen bisa nembang, yen kepengen yo ajar nembang sing tenanan. Saiki wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki. Nganti ketemu maneh ing program Candhaké.